Kugekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Gak ero aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Ah ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono gak jijik aku iki. Lah jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ngono ta, ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon. Oh, arek kok. Tambah tuwek modal-modal meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetmu, segone gak angetmu. Masa sih aku ki sore njuk masak terus e, Pak? Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya?